sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sejatine rembulan kang ndak karepe lamun dateri endalan nang semake ibarate mega kang pecah pamore sang jomanti kendak nyawang slirane Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya, Apa ye, nembang apa ye? apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lo masih bui-bui cek kata lo. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok Nggih. niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg-ngadeg to ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Ndar Gombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya. Oke, terima kasih ya Mas. Sama iki jenenge Mas apa? Mas Tris. Ya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa?
Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh. Ya. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT itu. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polahmu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis seperti kepetek yo nembang yo. Bel. Apa tek kita buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa bener kepetek bener. Yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo syur dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Terima kasih. Makasih ya, makasih. Sampeyan ini duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau padane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Oh. Aja ngomong nih gurim cecer. Wis. Wow. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindru. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1. Mae dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia, adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono, Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tombo kesel ana ngancani. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono, Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hongkong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutup ning kutha aja isuk-isuk bare beres. Ngono
Ya adewe ngomong ngono iki cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, kaseng seme Mas Bayu. Dalem. Angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta. Ngono, heeh. Pelok Belok. eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu Kang tak tunggu jumeduling wanci dalu. Wes? sorote kang padang Sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi padang ning Ranyu Lapi Mas. Heeh. Apa kuwi? Monggo. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri Oh, enak. aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumadul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang ora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karo
sorot kang padang nanging pan hanyulapi gendrong nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun grahana kuning dadi abang wanci jumadul citramu mung lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jeleh kasengsem anggon punyawang Manen manut maning tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng sajatine rembulan kang karepe lamun dateri endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara dik niken nembang ya nduk ya Ya, apa ye nembang apa ye apa ye? Sembarang. apa sing musik lho apa Sing musik. Heeh. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg to ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Duh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Duh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gak aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Kirang aja wis. Hah?
Wirang, wirang. Wirang. Em, Kok nyaprut-nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut-nyaprut ngono. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sunda Mani aja, Sunda Sunda Mani Mani aja. Ini lagu spesial buat anu Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek, siap. Yuk, Sunda Mani, Mas Tris. Bes, bes, Bes. bes. Ser. Yuk.